Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Aku ape marani Rea pemirsa ning omahe desa Karunae ning kono. Baratus Rea mau. Terus dijak mae aku kon ndang atus sisan. Wih. Mandi. Nanti. Lho ki enek nang kene. Kami Diti sama. Diti ndi? Ya lho. Oh iya. Mbah. Kucing teng pundi? Ngene. Diti ya. Rekaya ini. Oh iki. Dolan nang kene. Dapinya warna mana tak ada tulanane. Cinten Masun. Masun. Apa wong iki ra hubungan apa kok nganditi. Amit nggih. Ini. Alah Kayak aku. ya. Kamu dolan di mana? Ya. Guju. Ya. Guju lah. Dek senyum lah senyum kayak tak ana jen guju. Kok nimbane meneng kok dek. Seneng. Jadi tak kodang anu mbah-mbah aku ngono. Oh iya, mbok ganduli. Hmm, Ki apa iki? wis. Ki sapa iki ning kene iki? Kira kemplo ra wong pakem. Ya piye wong pakane? Bengol. Bengol. Yo bengol yo pesek. Mancung iki timbang kula malah gak enek irunge, Dik. Kula lahir malah belas karo. Mosok to, Kak? Nggih, Wong Mak. irunge yo anu ngono kok. Iki enek muncul iki. Oh, gak ketok belas. Tapi cilik. Nek guru ya ketok. Yes. Lemburan ketok belas. Sing ketok pipine cilikanku kae malah. Oh, Itu untungnya rata aku kulitnya gak terak aku iki. Kayak tak kudu ya. Ela anu kok kluting har kok. guyu-guyu ae iki. Har manas sik anu to. Nomor gawene ya manas deh. Tapi yo isih putih ae Mas. Menek-menek to, Dek. Brukut kok engko dibrukuti kok. Dek mergane nak menek. Anu kuwi apa kabel apa kuwi? Penak nang kene yo adem. Iya ya. Kon engko dipimpi panas kok. Panas Mare iku madhep rene iki anu srengenge ning lot. Kene adem to, Mak. Madep ngetan ya. Oman kono panas. Nggih, panas iki. Teng mriku iki kan srengenge mlebu omah. Dede main terus wong. Ya, Oh madhepmu. Iya lah, kalau mbakmu nganggo sore lho lah panas. iki ngreok ae. Ora nek metet ya Dik. Aku rono nang isor anu kele nang isor pelem. Heeh, mae ning sor pelem Mas ya. Adem. Sumuke. Sumuke. Wah, aku dinana boyo lali ku yo. Sanding gunung to. Ku yo panas ora kaprah gede. Boyo lali. Dinane iki. Gak malah adem lho Mak ning kono. Ora panas. Sing mertuane ngene. Anu, Dik. Mriki kaya corona, sing pilek kan sing watuk. Yo kok sedelu di Kaya corona. Corona nambah. Corona. Ngono wonge. Wong kene akeh sing ora mampu, no. Ning kene iki corona ndak ngantek enek sing Laki piye pres nom-nom. Nek kuwi Iya cah ya. Agak jelas assalamualaikum. Wong sedinane iku lho morak-marik salam ki bolak-balik. nggih nganu corona niku. kowe kan isih mergawe tau. Isih Mak. Kowe mergawe iki. Kula teng Gresik pas Alah. Oh nambah nek ning wong ngono kuwi kok metu-metu pengen anu. Nyarak. Nyarek. Mulane misananku nganti mati. Dindari Sri kae. Mato ora kaprah Uban uban mati. Telung dino yo. Kan ngene.
anu Yunas ya gering ta lek. Pijit neneknya dak cara apa yo gak kepikiran. Ranjang Pak Woy ngene. Lero aku dusi mertuane Siska yo mangku. Dene yo ora wetusi. Mangku kalau mertuane Ya Siska. treyo karek nasibe. Sing diterimai plastik sapa sero atus Dan bisa mangku. nisan klo. Iki lho Mbak mangku sedaya. Iki ora ketularan kabeh. Karek nang. Saya ngerti sih berarti damel plastikan Diterimai enggak maksudnya kuwi kaya-kaya iki karo wong-wong kon rimai mundak sero atus ra betah gua. Jadi tenan taran. Didusi nganggo apa? Ya enggak apa. Sing air keras ta apa ngono kuwi ndak mau kena corona. Tenan taran. ini malah gak tahu dulu dulu. Yo cerita ngono. Wong umur pandan lho ndek iki ketiban kayu meninggal. Di borongane ngungklung. Kayune kayu bucu. Anu mah bucu. Ya tenan ya. Rucut tambah pedot taline pas ngetekne. Itu gede nang dalan ndi ya. Gangan ngene. Aku ora ndek Anu kuwi lho. Tengah ya apa lagi? Tengah. Tengah-tengahan kuwi. Ya. Iki kok yo ndek. Ketiban ndase. Nanti nek bangun nang Nang anu ngungklung. manuan. Cah umur pandan. Walah. Senyuman ya. Di ini bela mel omong Ya. Koleket mangkok. Dimiki to, Dek. Rene iki dimiki wis. senengane ngono kuwi jilat-jilat Asen le. Wis umur pira caramu? 3 Telung. 3 3 bulan arep Poso sawah selo besar. Poso Kaya telung lah patang wulan, patang bulan Awalan kaya patang diron, patang wulan. Barenge aku budal ning kae. hitungnya iki aku gak ngerti Mbak. Nanti. Kan 17 Februari sak tekan kene Deng hitungnya anu bulanan. Dan awang ini ki hitungnya kuwi pirone. piro Poso sawah kuwi nang Ora iso ngene ku yo tanggal. Kaya seneng Mergo aku masukku budale bareng aku kayak poso lagi-lagi. puasa ya. Kene lain. Iki Selasa Kliwon yo. Iki patang Selasa Kliwon. Ngono ya. Poso sawah selo besar berarti nang ae kok. Petang wulan lah maduk. Wulan. Maduk petang wulan kuwi. Ya. Jadi sama kurang. pun Sambil kaprah. ya iki tiba Anake wong tuwa iki ya ngono kuwi. tak balik nona iki mau jaluk emang kurep terus iya Anakku ayu, Mak. Anakku ayu, Mak. Bapak ngono. Ayah to bapak. bapak Mulai rene ki mau ngedel motor nang imam, dah saiki imam montore rada anu jere. Berarti saiki masih Imam ya Gresik. anu. Ya, Minggu. minggu ya mulai. Nang mah pirang dino? Ya semoga tak dino Langsung balik. bengi. awake iki lho kok ora Sebum aku dalam sakno Iya bener Mbak nek cara ngono langsung rono waduh ya Mbak. kok budal anu. sampai ning kene iki gak linggih gak apa ya Mak Ya anggere apa nama dhek iki mau ngedel motor langsung sering ngono. Ya, tak takoki kok gak sesuai langsung suruh 5 jam ya ning lah. Iya lah, betul kok bersih. Kono nak 5 jam. Dua ya ora, gombali dipenuhi nape. Kabeh tinggal kan le aku. Mas, pengubah nang kono. Ngono ya wis. Gombal rusak tiga mulai. genah ning omah nek anu ning kono kan keselen to Mbak nggih enggak bengi ketua tok nek mbek bapak Kebengi teko, sesuk Wonge mulai sayang trabengi neh. Mas ana. Hari kan sah. Tapi nek kon gendong ini ki ora pate anu. urung tegen cek wedinan Sebenarnya mlaku to ora tentang iya Dua anak yo wis. Debel dawune. iya iya diling sapa Pengen iki iki ya kepengin mulai tenan nek ngiling anake nek kerja. Heeh.
Engko nanti motor kae tau 12 Reno. Cantik. Ora mampir kene mau ya. Cantik. Mripate Aneh. Neng aku ora mampir. Rocah terus yang Ora mampir no. Dari mae aku ora mampir. Ora wong anak ya ora anu aku ngono. Penting eling anake bojone aku ngono. Nah, wong tuwae nomor 2 nang di bojo aku ngono. saiki sing ditakoki ning HP ya anake terus. Anak iya. bojone wis gak ya. Lali ya mbek bojone. Anake terus saiki. Saiki ya anake lah makane wis anake ya. Rasane ngiling lah ya. Di anak wis di anu ya wis aku ngono. Melok omongnya ya. Ya. Dipanggil ya, Ria. Ya dipanggil dulu. Yuk bayi kok antengnya seweneng. Nanti. Tanah kelahiran kok iki. Antara kelahirannya ning kene. Nanti motor wis sampai teko melengae teko. Nek bengi wis gak nangis. Ya, terus dia nomor anak itu. Kayak pinter nih. Mula laki teko kene iki ya rada anu to gosel-gosel. Bayi iki nggih Mak nggih. Ya rada iseng iki melek tok. Ben apa sampai selapan. Nangis ya. Terus bayi Debian mbek saiki. Debian ayang-ayang. Neng ku ya pinter, anake ya pinter Debian. Sing anyang-anyang kan harus Ya wong saiki mare ra nang senden kok. dukun wong gayam, bajah. Berarti Bayi kan sekolahane aring, tapi nek tinggal senden kuwi nangis Debian mulo. Nggih. Tapi besok iki gak tadi gak patok. Ya wong saiki tak nang senden. Heeh. Anak kedua ya, Bu. Anak pertama sak dikon. Ya aku tolong ya srenden terus ya. Sing kae Iyu, Senden anak wong saiki kok kena. Mare saiki tapi obat yang to. mak wis turun kok. Saiki mare obat nang dokter. Dadine bocah dikeloni iki wis aring. Saring. Terusan getah-getah wis dikirat karo nang bedan dan yen dukun sak metu-metune dhewe to yo. Jen. Kok sak metu-metune Di dhewe. dada apa jenenge Mak? Dada. Iya anu kuwi. Di anu iki dipijet diklurut ngono. Tapi aku rada betah loro ora nganti dadi. Tapi nek wong kene-kene yo cek Lho, tapi aku Maksudnya ora cek didelok. dukun ngono ora kok terus tul. Ora didelok nganti mlebu metu wong anu gak delok iki sedengan to monggo apa lo anu langsung procet aku ning iki nambah sore kae. Diluk aku. Terus aku nek ben suwi. Ndak pasar. Terusan sapa kuwi sing har ya. Loro Kesel ya ini bayi aku. Yo nama aku Pas bayi. bubar lahiran. Gak saurunge ku lho wetengku loro. Aku bayi ben telu dukun telu. Pas sampai lahiran. Aku masih gak noro. Kayak aku ning alhamdulillah nah yo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sultan. Tapi pas metenge yo. Aku metenge sing rada KO. Awal tenan metenge yo. Ndi? Ndak rujukan jenenge ya waktu lho. Sing KO ya kaya kowe kuwi. Tapi nek urung wetengku gede ya urung doyan mangan. Mbake normal. Normal. Anune lairane. Heeh. Iki Melaku malah randang ke puskesmas. Kau mah melaku. puskesmas. Iya. Ya ya. Nang kare. Bayi yo nang gayam nae. Iya. Jam 3 ngi. Bisa nyaran-nyaran puskesmas kok iku ya. Bisa. Iya. Dinar merge nang kono. Iya. Dinar merge nang kono Pak Ane. Pak Tomai. Ayo. Wis. Kita tutup. Tuh mantuk pemirsa. Bubuk yuk. Bar belanja kanti ya, Mbak? Bubuk ya. Mantuk ya. Kita kerbungi ini pemirsa ya. Mataharinya rada panas. Ini sekir-kir.
Tirno, bubuk ora. Cuci tangan. Nina pupu, Nina pupu, Nina pupu, Rea pupu, Rea pupu, Rea pupu. Udah kamera ya, udah kamera lah. Tuh ya kok gambarmu piring tuh ya kamu. Bisa ngerti, bisa delok. Rea pupu, Rea pupu, Rea pupu, Rea pupu, Rea pupu, ayo pupu, ayo pupu, ayo pupu, Allahumma Ya pun cukup sekian ya, dadah. Rea bubuk dulu. Dadah pemirsa.